Ardhika Sagung Purlenggah Kakung Sena Putri ingkang satuhu bagya mulya. Dengan ing ditelaksana ing palenggahan dalu punika dunjé sasampunipun kula agaturaken uyon-uyon menasuka parantine ing dalu punika para seniwati gangsal cacahipun sampun sami sumadya sinareng keluarga geng Dewi Laras temunten badhe ngawonaken pawon tari gambyong ing titilaksana wekdal kita aturaken para seniwati kita pratunggu semoga thank you.
Bandung.